Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Mas. Sehat-sehat kan? Alhamdulillah pengestunipun nyeramake paringane Gusti Allah kang wujude raga. Nggih. Panjenengan jogetipun sae menika dengan tujuan untuk mencari sandang badhok. Kangge. Kusit to, Mas. Napa? Ku sandang badhok itu tembung ora sandang pangan. Nggih, sandang pangan. Sandang pangan kok badhok. Badhok niku krama inggile mangane. Oh, nggih. Nggih. Ning artinya sama. Sami. Sama. Kangge nedani garwa putra. Nah, pada malam hari ini matur nuwun sanget dumateng Mbah Pir. Mbah Pir ingkang sampun maringi rejeki dumateng Pak Entus. Nggih. Nggih. Dumateng rombongan ugi panjenengan. Nggih, Kang Gareng, bagaimana kesan panjenengan melihat perkembangan top SMK PGRI 2 Ponorogo niki? Terus terang pangling, Mas. Rikala berapa tahun yang lalu lah nggih pun tahu sowan mriki. Nggih. Niki kok ketoke saya gedhi to sekolah niki. Oh nggih, saya ageng. Niki berarti perkembangannya pesat. Hanya berapa tahun sudah menjadi sebuah sekolahan yang memang betul-betul potensinya hebat sekali. Nggih. Mula diarani semekep. Semekep. SMK. SMK iki ya nurupe iki ado-ado wong iki cedhak. Oh Pakde Marwoto sugeng dalu, Pakde. Eh, oh. Kowe kula. Wong Pakde Marwoto kok malah ndi kok mrene budhek. Ambono riki tenan jenenge Marwoto, ngoten kula GR. Ngapunten ngapunten kula kirang-kirang anu kirang-kirang kirang komplit nggih. Monggo Pak Marwoto Prongos monggo ngeten sugeng dalu. Sae, sae. Sae ya. Sae-sae untumu pucek kuwi. Wong kono-kono iki merongos kok kowe sae-sae. Pestu sak kunduripun. Nggih, sekarang gini, mumpung ada dua tokoh ya. Siap. Antara Gareng dengan Mak Maroto. Siap. Ini SMK PGRI 2 Ponorogo sasara unggulane niku sarana dan prasarana tempat yang strategis, lingkungan yang nyaman, gedung dan peralatan yang super lengkap. Ya. Sing genah mriki diarani SMA SMK. Iya yo. Kula moderator dereng maringaken paparan dumateng peserta diskusi panel berdua. Jawab. Iya. Jadi pendidikan karakter. Saya mohon untuk Mas Gareng nanti apakah karakter itu nanti Pak Kang Gareng memberikan apa? Memberikan paparan lalu ditanggapi oleh Pak Marwoto secara bebas. Oke, saya beri waktu 7 menit. Yo. Kok malah wae dhewe didu to iki? Loh, bukan masalah itu pengalaman, no. pengalaman. Karakter itu jiwa bawaan dari lahir, Mas. Contohnipun umpaminipun karakter Pak Marwoto menika lahir menika merongos menapa ngantos sepung ki merongos mawon. Nyuwun pangapunten kula. Iki aku ora ngarani lho ya. Oh, aku rumangsa kok. Aku mawas diri, aku sadar posisi kok. Ora masalah umpama aku bagus malah nggo rayan sinden-sinden iki ya. Aku rupa aku merongos ya aku ra bibing telu. Kowe rame kowe rame pisan. Lho kok sedo kowe kok iso sombong di nggo rebutan sinden mula leri jowe nglepeh lho karo kowe. Lho, mergo laler ijo nglepeh iki cedak sinden-sinden wangi-wangi kuwi. Iki perkara karakter lho. Ayo kok kowe ngene iki merongos merongos kok kowe kaya-kaya ngewangi dai yo karepmu piye? Lah ra ngewangi piye wong sing ngejak dheweke kok. Ora iso. Lho, dadi menurut Pak Marwoto apa itu karakter itu? Karakter itu bukan jiwa dari sejak lahir. Lah apa? Karakter itu sejak lahir manusia itu boleh dikatakan kertas putih. Ya dengan adanya pendidikan seperti di SMK sini ini, karakter manusia akan terbentuk akhlak, kelakuan, kepribadiannya. Itu yang baru dinamakan karakter. Tanpa ada karakter building atau pendidikan karakter, nonsense. Tapi tadi juga Kang Gareng juga ada tepuk tangan dulu untuk Pak Marwoto. Gak usah tepuk tangan. Apa arti sebuah tepuk tangan tanpa saweran? Sekedap Pak Marwoto, sekedap. Nanti ada sesinya. Aku ya arti bener ke karo Mas Entus. Ah, sesi sawer. Coba Pak Gareng. Pak Gareng juga anom Kang Gareng juga harus dipertimbangkan Pak Marwoto. Gawan bayi utawa gawan lingkungan yang ada di keluarga itu juga turut menentukan karakter. Pengaruh. Kalau dari bayi, dari keluarga itu sudah terbentuk sesuatu karakter yang jelek, aku ditambahin ya tetap jelek. Makanya jangan jagakan
jaga ke ini bahasa Indonesia ini apa? Maka jangan menjaga ke. Ya bakune ojo jaga ke. Sekolah pendidikan itu dimulai dari lingkungan keluarga sendiri. Nah, untuk para pendengar, coba ada pertimbangan apa Pak Agung? Coba Pak Agung pokoknya. Dari dua pendapat ini, yang satu adalah karakter building dari yang dikatakan oleh Profesor Marwoto Rongos. Ya, jadi Rongos ora dikatut ke. Engko sampean lirik mrono meneh digurono Marwoto liyane. Lah pripun to? Pun kula jelaske ora ono. Sampean perkara tembung sak merongos ngono digeger lho. Ngopo? Aku arep kenalan karo dokter kewan. Coba be. Aku ya haru-haru apa itu tindak punti Pak Dokter Kewan. Lesu dokternya, ajeng nyontek asu mendingan lagi. Aku perkara tembang buri gue mau. Ajeng Pak Marwoto gini nampi menawi tibun mboten asu mending kok mboten ngepok sampean kok sampean kok lesu. Lesu. Lah mergo aku dibales to tindak punti Pak Dokter Kewan. Lah ya terus jawabane ajeng nyontek asu. Lah kowe kok nesu? Anesu aku. Lah kowe iki asu apa dudu? Aku kirek. Lho. Beto. Kirek iki cilik, asu iki gedhe. Oke, Mas Agung bagaimana pertimbangannya? Ya menurut saya bener apa kata Mas Gareng itu. Bawaan sejak lahir. Oh iya. Kuwi bocahku menentukan niku Pak Marto menurut kula nggih. Leres ning kurang leres, kurang bener. Upayane iki wong e ora tau bener iki wong untune ora bener kok. Aku ki aja aku bapakku melu ora bener. Terus menurut kowe ini tadi yang paling benar salah niku iki salah salah ya tetap salah ora apa-apa tak salah iki nggo campuran sing bener-bener kuwi sale nek ora ono sing salah sing arep bener iki sapa oh yen ora ono sing salah berarti ora ono sing ora sing bener kalau ya. Begitu kita ambil garis tengah ya. Bahwa SMK PGRI 2 ini ada pendidikan karakter, satu-satunya SMK yang berbasis pondok pesantren ini adalah SMK PGRI 2 dan ini solusi yang paling hebat. Jadi para siswane niku Kang Gareng Pak Maroto harus wajib bisa baca Al-Qur'an sebagai syarat pengambilan ijazah. Nah, iki nek padane wis apik saka cilik ora usah sekolahke. Mergo menjaring semua lapisan masyarakat, mulo SMK sini membuat pendidikan masyarakat kok dijaring napa masyarakat niku iwak, Pak, kok dijaring. Oke, ora mesti iwak sok teleke barang kena nek aja ngerti. Jaring cantrang. Maksudnya gini lho, Kang, pendidikan karakter dimulai dari mau sejak masih kecil. Nah, ning ora sejak lahir, sejak lahir iki sik bayi putih. Nek wis ketemu njur ngerti serawung kuwi agi terpengaruh. Coba kayaknya kok kalau laki-laki semua kita kurang fair ya, kurang. Coba presiden bintang tamu kita yang lokal yang dari sini Mbak Lucy supaya berdiri dulu untuk menanggapi kedua ini. Sing rusak karakter awake dhewe ya iki. Ora iso, nah aku tetep tahan. Tahan wong urung karuan seneng karo kowe kok. Sopo? Bocah iki. Sopo? Lucy? Heeh. Oh, umpama aku gelem. Umumnya di sini ada dijabai iki saya jadi kan tenggigil mawan, tenggigil mak supaya jangan nempel Lucy ini harus jadi kan kowe? Harus jadi bojoku orang itu lu sebabnya? Beda keyakinan oh. Aku mau nih orang apa? Aku yakin gelem gak yakin mau batalah lu wong gue kayaknya mau Mbak Yu wih bojoku coba Mbak Lucy mengingat Mbak basic gue. Penjaringan coba ini berdua ini coba yang benar mana tadi Pak Gareng adalah karakter dari lahir terus kemudian Pakde Marwoto P meniko Pakde apa P? Prongos maksudnya lo identitas PR ya wis Pakde Marwoto meniko tasih keturunan darah biru ya. Oh, ini kemana mesti tersitrah dalam iya tuh mas HP HP itu? HP HP apa? Kamu ke Buwono? DT apa? HP ku drop ya bingung juga aku periksa dengan dokter HP ini ke Harti Becak Sugeng Dalu Mas Dalang ya Sugeng Dalu coba kita langsung tanggap ini mau rin ini syaratnya kalau mbutin parang temek jangan turun menyentuh saya bukan mukrimnya Jina Mukson Allah. Oh iya. Pemakimu. Nek karo mbok dhe ora apa-apa. Wah, cindene seger-seger du. Cepet kalau menurut Mbak Lucy pripun? Kalau menurut saya ya bener Mas Gareng, dari karakter itu memang sejak lahir dibentuk leres-leres ingkang diatur Mas Gareng menika. Ora sejak lahir. Apa?
lahir iki urung dibentuk, lahir iki urung ono karakter, ibarat kertas putih. Nanti kalau sudah mempunyai sesrawungan, tak kira mempunyai pedang panjang. Ah, kalau berjalan prok. Jadi sebelumnya lahir itu belum membawa karakter. Ah. Nanti baru dibentuk, makanya banyak yang karakter kurang. Benar disekolahkan di SMK sini. Itu membentuk karakter. Ning kok karakteripun panjenengan kok riyin benten kalian sakniki Pak Maroto? Maksud lu? Rumiyin nggih kula ngertos sejarah panjenengan. Sakniki sae sangat karakter panjenengan. Napa sebabipun? Lho kin nututi karo rupa, Mas. Oh. Jane karaktere apik, ning bareng rupane elek terus dadi karaktere elek. Boleh lalu, saya lalu tahu kalau karakternya yang dulu? Tak ewangi ya, Mas. Karakternya Pak Di Parwoto yang dulu seperti apa? Tanya Gareng. Kados menapa Mas Gareng? Biyen ki yo jane no wis apa-apa sarwa lurus. Tegese maneges sarwa lurus. Oh, apik, yayine apik. Kula tambahi nggih. Miturut Bapak Marwoto, niku Pak Marwoto niku bagus nalikane tesialit. Wekdal untune dereng tukul niku. Oh, nggih bareng to tukul. Gimo go dipun wasta. Apa enak ngene weh? Gen sok kowe tak apa malik bagus untumu jabuti kabeh. Lho ape lho dagelan metik tanpa gigi. Ning kula ngerti Pak Dik, kula ngerti. Niki mengke balike bagus malih, mengke lek pun sepuh, merga untune mrotoli. Ha sik Pak Marwoto boleh punya hak jawab. Apa ne? Begini. Salah. Jadi permasalahan kalau kita melihat secara fisik itu mohon untuk agak jelas artikulasinya ya. Kalau kita berbicara selalu masalah fisik, mungkin nyandol untung ya mau ya jadi acau. Paling tidak marup diamput tenan cah iki. Apa ta? Sing selane mik sapa? Lah wong sing nyekel mik iki kowe kok. Wong untune jareke sekilan glonyok. Des tenan. Mas, panjenengan sampun dilem sae lho nggih. Ngene sik iki lho, iki diomongke. Sik ngene-ngene wis timbangane kowe engko diganggu bocah-bocah aku sing nyekeli. Jadi paling tidak kalau kita berbicara masalah fisik, itu akhirnya kowe melu kono kowe kono lenggo kono sisan kono kowe. Gacok patanggon sigar merapat gasmu. Ini kan, diskusi ya, jadi sama. Tidak boleh marah. Emosi. Iya, enggak boleh emosi. Ndaknya ada faktor sabotase. Niru ki sing apik, debat boleh, tapi jangan sampai menimbulkan sesuatu hal yang merenggangkan persatuan. Nah, jadi begini. Beda panemu, jangan merusak pas duluran. Silakan Pak Maroto, saya beri waktu. Fisik itu bukan merupakan salah satu fisik tolok. Itu apa Pak? Fisik itu awake dhewe kabeh niku lho jenenge fisik. Oh, fisik iki. Nggih fisik niku. Ning nek le omong sithik niku mek fisik-fisik. Fisik-fisik. Fisik-fisik tetangga niku nggih. Fisik itu tidak jadi ukuran. Seorang wanita mencintai laki-laki karena kebagusannya, karena kecakapannya, dia akan menyesal selamanya. Karena kalau kita selalu bergantung kepada fisik, kapan kita mau mencintai Allah? Karena Allah tidak berfisik, karena Allah tidak kelihatan. Kapan lagi kalau kita tidak mau mengerti apa artinya itu Allah? Prinsip. Iki. Saya kira ditepuk tangan itu bukan berarti harus benar ya artinya. Ya. Bisa jadi mereka tepuk tangan karena apa namanya mungkin bibirnya bisa serasi. Perpaduan Allah itu juga indah iya. Karena ciptaan-ciptaan Allah itu gitu. Ah, gue ini ciptaan apa Allahnya? Ciptaannya. Ciptaannya. Kita melihat Allah nggak mungkin. Iya. Mata kita tidak makanya akan mampu. Makanya jangan dengan secara fisik kita mencintai seseorang. Mas, mencintai mas. Beliau lewat dengan ciptaannya pun sudah cukup. Coba mas. Mbak Lucy. Saya ketika Mbak Lucy itu pertama kali melihat laki-laki saya jatuh cinta, apanya dulu? Pandangan pertama saya lihat wajahnya dulu. Oh. Jadi omongmu sing akeh mau kuwi argumene wong elek. Oh begitu ya Pak Garing ya. Ning wangsulamu kaya ngono kuwi jenenge wangsulane wong kafir. Lho kok ora? Aku ora mung kafir kowe anggere kowe diarani elek lah mesti nesu. Ora? Aku pancen elek aku. Aku elek ya ben regane murah. Ya mesti sing ape-ape iku sing larang. Kok iso? Ya ben wong nek kaya ngene jur piye? Ini adalah karunia dari Allah yang tidak boleh kita sia-siakan. Bener. Nah, bener. Jadi maka dari itu, aja jangan maka piye. Pendidikan karakter di SMA PGRI 2 ini penting. Adalah pendidikan bela
melalui pendidikan kepramukaan. Coba Mas Garing, pramuka itu apa menurut penjaringan? Pramuka itu ya kedisiplinan juga, Mas. Nate nderek pramuka jeneng. Melu aku kuwi pramuka tahu, pra belakang tahu, pra tengah tahu ya, Lek. Goloku. Goloku kok. Kalau pramuka menurut Pak Marwoto? Cikal. Kok kan se simpel men lho pramuka iki gambare kambil di metu rambuté sithik kae. Oh goblok, ora ngerti biologi wis jeloko banget. Pramuka iki bapake Pandhawa. Kok sapa? Pramuka iki saiki yen biyen jenenge apa? Pandu. Ya, di pramuka. Ayo kon rangkan pramuka itu apa ya? Cikal kalau singkatannya Praja Muda Karana. Tunjuk jari yang bisa bertiga. Pakaian pramuka itu disebut Mujara. Tunjuk jari. Napa? Pertanyaannya apa? Pakaian pramuka juga disebut klambi katok. Jenenge ya kayak pegawai negeri ono PDH, PDL yang pramuka iki kurjasir. Tepuk tangan untuk Pak Garing semuanya ya, tepuk tangan. Oh, wong kene iki siaga. Mulai penggalan kok. Sopo kowe ngerti siaga mergo zaman kowe maling jadi siaga. Kowe melayu kok ora. Iki ya termasuk lain siaganya maling dengan siaganya pramuka lain. Lain. Siaga rupanya ganteng-ganteng, hasuknya putih berwarna merah, karo berjalan plak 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 plak, gigi atas gigi bawah lalu bertemu nih teman. Nah niku lah Pakde Marwoto lah. Ini lagu apa? Lagu pramuka kok enek ben sakarepe contronge kono. Wae tinimbang ade bayare dicowok. Boten manut wae. Aja-aja arep dalang mau lali ngombe obat. Sajake. Kowe karo aku bolo. Yang ketiga adalah keterampilan dan kompetensi. Kompetensi itu apa Pak Marwoto? Kompetensi adalah salah satu perbuatan yang benar-benar sesuai dengan apa yang telah diajarkan oleh perguruan, perguruan rendah, menengah, tinggi. Bagaimana Kang Garing? Aku bolomu ora. Ya. Yes. Wangsuli. Pendidikan di sini adalah pendidikan keterampilan siap kerja. Siap kerja. Tidak hanya cuma pandai bicara tetapi harus bisa pandai kerja. Itulah yang dinamakan apa mau? Kompetensi. Nah, karena semua itu kalau jebosone keren, skill. Wah, skill iki skill piwo karo skill tengen. Skill. Wah. Kuwi ketoke bagus pekok. Kuwi sing bayar. Oh, pekok aku sing pekok. Mboten kula sing gawe mbayari Mbah Pir niku. Aku pekok. Kita tahu ya, baik Pak Dalangnya, Pak Marwoto juga Pak Garing. Mungkin Mbak Lucy tamat SMA mboten? Oh, insyaallah nggih. Kok insyaallah? Kok insyaallah kowe iki? Wong wis kelakon kok insyaallah. Nggih, nggih. Oh, persamaan mungkin iki ujiane nggih. Mboten, kula SMA. Di SMK PGRI ini. Iya. Penyaluran tamatannya Pak Demarwoto, Pak Degareng, tamatan disalurkan lewat BKK, Bursa Kerja Khusus ke dunia industri dan dunia usaha. Tapi begitu lulus langsung bekerja. 80% lho, ora bain-bain, 80% telah disalurkan kepada dunia usaha untuk kerja langsung. Luar biasa. Wah, hebat ya. Hebat. Ini adalah merupakan salah satu hasil daripada pendidikan impotensi itu tadi yang mana kompetensi impotensi di kowe impotensi kuwi sing sok nakoni neng TV kae bagaimana anda kae impotensi kae infotainment. Oh saiki ganti bisa ora sing dicari dhisik wis pensiun. Ora ganti wong kae ponane kok. Oh, ming didokke ngono. Heeh. Patriarki. Dan penjaringan kedah mangertos. Napa ne? Jaringan kerjasamanya SMK ini sangat luar biasa. Kepada PT Toyota. PT GIH dari Jepang, UT School Jakarta, PT Soa Kerawang, PT AHM Astra Honda Motor
dan yang lain-lainnya. Dan perlu informasi ini membuka jalur baru lagi nih, Mas. Satu Nopo. Lagi. Ini bekerja sama dengan RRC. Ya. Malam hari ini juga hadir tamu dari RRT yang akan memberi pelatihan kepada instruktur-instruktur di SMK PGR ini. Wan An, Papa, Mama, Koko, Xiao Che ya. Ni hao ma, ni hu mu. Oke, Jan. Aku lagi ngapalke mek tekan semono. Oh ya, pokoknya selamat datang, selamat menikmati. Selamat malam. Selamat malam, inilah budaya, budaya Indonesia. Indonesia. Acara puniko dalem Mas. Ugi dipun siaraken langsung kalian GAR FM 95,4 MHz. Ora cocok. Siwalan. Cek omongan radio pokoknya lewat live streaming www.garda.fm. Okay. Listen to my radio.com. Niki uki rapi untuk wilayah Kabupaten Ponorogo juga turut mendukung. Panyuwunanipun Mbah Pir mboten wonten sanes namun kejawi setunggal lagu Uler Kambang. Yes. Penyanyinya harus Mbak Lucy. Ya mriko. Sugeng dalu Mbak Lucy naminipun asli sinten, Mbak? Nami kula asli Marwoto mengkem, mengkem ora ngowoh. Kuwi ora mengkem, kuwi ngawet. Ane ora tak kawat ucul karepe dhewe. Monggo. Pluk ngono. Dipun purba lan wasisis. Wasiso. Wasiso kok wasisis. Undune ya. Kare golan wasisis. Terus. Ular kapan ya, Lho? Oh nggih. Nami kula asli Lucy. Lucy Suprantiasih. Pikantuk nami saking Pak Dalang Lucy Brahman. Mergini pun kula ten mriki paling lemu dhewe. Kuwi ora kalah karo iki, Glo. Berarti iki Brahman kowe mukibat. Apa kowe mukibat? Telo kuwi nek gedhe jenenge telo mukibat. Iki ya sinden mukibat. Ya ora apa-apa. Iki sinden overdosis. Sing pinggire sinden overload. Wis telu kabeh over. Kowe di over sing nyemes kowe ya, Reng. Ayo ora nyemes malah keblekan iki. Nanti setelah Uler Kambang nanti Mbak Lucy ada testimoni tentang bagaimana cara memilih laki-laki. Di sini ada korban yaitu dua Garing dan Marwoto. Oh, siap, siap, siap. Untuk diapresiasi nggih. Oke, iki kok bar iki ana testis. Moni. Testimoni. Testimoni. Testi mo moni wo testis lho. Lah ya aku omong testis ki wong kene kok ora guyu soalnya ora ngerti asline. Oh. Ini aku omong testis ku asline pringsilan asline. Hah? Gicil-gicil ning konku. Rasul. Napa niku gicil? Pringsilan niku ngoko. Basane enten. Deling sambutan. Panitia. Cengeng sana tapuk. Uler kambang dia. Kula kenteri dumateng. Katur dumateng Mbak Pir. Bapak Ibu Guru, Mbak Pir, Istoyo Panitia. Konco-konco pepadi ingkang sami rawuh dalu niki. Ketua PPLP. Ketua PPLP. Beserta pengurus iki, Pak nggih. Nggih. Di dalem wonten pundi? Kula niki Tanggi Mawon, Ponorogo asli ler mriku. Weh. Pinarak Mas Endus. Pengen ngerti boke barongan ya iki. Yo. Ingkang kakung kerja teng pundi? Wonten BBPD. Oh, BBPD. Oh, bagian bencana nggih. Inggih leres. Anu suaminya sakit-sakitan mboten? Nggih. Sebenarnya ya masih sehat. Tapi napa sajake panjenengan kok takon-takon napa Mas Entus? Sampean bupati lho. Bupati niku nek esuk oh, ya, bupati kok ya ini bengak-bengok nanggon latare nguwong bupati kentir bobi sampean. Iya bengi ora bupati ya Mas. Duh. Oh. Kula niki pengamen sampe kali jenengan. Kita sudah ketemu dua kali Mas Ndo. Rumang sangu bupati bengi bengak-bengok iki bupati kentir bo. Piye piye? Oh, ora ono bupati bengi bengak-bengok kuwi kentir. Mas, Mas. Ora ono bupati kentir. Mas, Mas. Tenan kejobo Mas bengi iki nika dewane panjenengan lho. Bendoro panjenengan lho. Pengamen padha pengamen kok, nggih. Dewane nggih Mbah Pir niku. Oh, Mbah Pir.
Dewa. Kalau sampean pin nggih pin paming pinten? Kalih wonten Lumajang. Nggih. Gini apa sih? Tapi rumah kulo kok kita sudah sering bertemu di dalam India. Masak sih. Iki apalan lawas, apalan lawas sih ini. Iki jenenge rayuan telek. Asu kan. Ono wong arep ngrayu dintai. Sik to, Mas. Mas Marwoto. Wis. Lah aku sing dirayu pantos kok jenengan sing gak trimo napa? Lah ya ora trimo wong sing kumpul karo kowe suwe iki aku kok. Kok kono rebut balung tanpa isi karo aku. Mas, lek pantos kan piyane ganteng to. Ganteng. Umpama aku dadi bojomu malah mesakne sampean kuwi. Lek aku mbok gonceng sepeda motor ya Allah kapan to garengke ndang modar, tak lusure bojone lho mesakne sampean to, Mas. Ngono lho. Umpama aku rabi karo Mas Marwoto, lah ya tidak memperbaiki keturunan. Aku ora sudi. Apa? Oke bojo ayo menyepai tanggane we kok. Apa? Kok nyepai tanggane ngopo? Aku njur ngumpul ning angkor dibaik karo Mas Marwoto aku. Ora gelem sampean karo aku. Mboten purun kali kula. Ayo engko sik tak pertimbangkan. Wes, kowe sing mbok pilih Mas Entus. Wes, karmu yang dia kepengen kuru tanpa diet. No. Wes. Ono, kuwi korbane wis pira wae ya. Gelo sampean. Sampeyan. Ya ora apa-apa wonge bejane dhewe-dhewe. Kok jenengan kok ngarani korban nggih? Lho lah, maksudnya apa Pak? Mas Entus niku kok korban. Wong nalikane kumpul ya seneng bareng kok korban pripun? Kowe iki ora ngerti to iki? Iki kreca gladak telu iki korbane dheweke. Nggih. Warenge cocote bosok. Cangkeme garing karo Marwoto ku mung kaya silit ana untune. Iki ora iso lungguh ta ya? Ana untune iki lungguh ora? Mula jenenge silit. Apa? Angel iki nek bajene waduh, masalah ini kita pecahkan memang silit sekali ngono. Sulit. Ayo jenenge ngerti sulit ora? Iya. Angel. Sulit ki asu jengkelit mulane angel. Pak Marwoto kok tepak anu nggih napa akrab sangat kalian asu kirik niku napa satu spesies nggih Kang Garing. Karena saya memang dilahirkan bersamaan dengan kirik. Ayo jare bapakne bapakmu. Bapakmu yo tau entuk kirik to ran. Lho kae pas mabuk kok. Yang namanya binatang kiri itu adalah binatang yang mempunyai spesifikasi. Binatang kanan kok kiri, kanan. Kok binatang kanan? Kilo ora kiri kanan. Kiri. Oh, kayak ya bosok kupingnya ya. Agak ya bagus rupane tok kok nek mesine wis koklok kaya. Jerone remuk kaya. Ujane kaya dhewe turun mesin ya kaya. Ah mula nek gerem entuk iki kan tak jamin orang nganti rong sasi. Wah, ngopo? Meteng. Loh. Boten kula kali Mbak Lusi niku mun kula anggap sedulur kok, Mas. Biar gaceke sing kae ya padha ngono ya alasane ya. Sedulur ngono gemblethak ya sarapan. Ayo mulangi cek. Ngene no, eman-eman. Ngaku. Nyuwun sewu Mas, niki ular rekambange kali lenggah. Ora, ular kok lungguh, ular ngadeg. Reso. Ular kok ngadeg, ular iki merambat. Wah, ora ngadeg ngebrung. Ha kene gene nek sing ning TV kae pucuk-pucuk ngadeg. Nek kan ora ngadeg kae tetep rambat kae. Oh, nek ora ngadeg ora semele. Kowe arep apa kowe? Ora ngono reng. Ora sah padha gelut nang padha eleke kok ya. Kanca reng, ora ngono reng. Dadi uler niku ngadeg lan botenipun niku gumantung kemampuan. Nah, nggih. Wonten sing uler kemampuan ngadeg disijejek wonten ingkang lempuruk wonten. Oh, lha niki penake ngadeg. Gumantung bagaimana caranya memanfaatkan uler ngadeg niku. Oh, ngono. Pakde ulere sampean ngadeg apa lungo? Arep delok apa yo nang mburi delet yo. Ora teko. Tak tandangi tenan ke. Aja nggugah macan turu kowe. Lah ngopo to wong surak ketemu kok yo. Oh, nggih, monggo. Mbak Lusi tolong nggih walaupun anjing menggonggong Mbak Lusi tetap menyanyi. Berarti awake dhewe anjing. Sapa? Lah iki biarkan anjing menggonggong sakarepe. Oh niki paribasan. Paribasan. Paribasan kok krasa lho. Lah ya paribasan niki pantun. Ora anjing kok. Pari yo anjing. Ayo parine jebangan anjing.
ular kambang jadi ngani ku ampun kegawa lah wong ular kambang kok kata-kata pertama asu udah mau niku becek oh becek aku rungune asu asu monggo sampean kok ya apal banget karo asu ibu ya tepung tenan kok karo asu asu niku ahli sunah wal jamaah luwung dadi asu ning kiai mlebu swarga ra ngaten lho. Nggih, kula tau tepung Kiai Magelang ku gambare teng omahe asune gedhi ra umum. Wah, lengene sak pupuku. Kota ingkang paling sehat se-Jawa Tengah niku Magelang nggih. Sebabe Mas? Endi meg-meg pegele ilang. Wah, ya sih sehat kidule. Napa? Mentilan niku mentilan. Nggon namu nggon aku mentilan kok. Oh, ya, Bu. Monggo. Sengendang Putri. Sengendang Putri, Pak. Sengendang Putri, monggo. Mbak Nur Handayani, ini mahasiswi S2, monggo. Ayo Sengendang Wedok, eh kene Putri. Kae pengendangi lanang ora gelem mikir tak pateni lho kowe. Aja dipateni. Aku nesu. Aku mangan lagi entuk telung sedokan. Wis ganggu gugat kana, Dok. Mbak Nur ingkang mara teng kendang napa kendange pun ingkang mboten Mbak Nur sing mriki sing kendang Mbak Nur sing nembang Mbak Lusi sinten telu tuku rokok ning Majenang ngono ya. Aku karo Mbak Giarti wis janis. Oh ya Giarsi. Oh Giarsi. Sugriwa Subali nih. Monggo Mbak Lusi. Nggih Mbak Nur tasik lenggah. Swantenipun dipun sae-sae aken. Nggih. Diapik-apike. Enggak. Becek apa Mbah pirir-lir saja piye ngurip ning ala Gender penerusé kalah apa rugi gede wong umbar tenan sun jagane keprok no gede dhuwur apik pinter kendangane apik mulai rupane apik kendangane apik suarane apik yo tak sentak tak omongke lho nasibe yo apik sae sae kaya merek bensin pinget apik banget so weird.
Pengendangnya Mbak Nur juga Mbak Lucy. Wah, suaranya Mbak Lucy yo nyolong petek tiba eh. Petek esok apa sih dicolong? Petek. Kok petek? Eh, punten. Anu, bukan sakit halus kecuali gile. Nomormu sepatu piro? Arep nubasne napa? Lho aku takon nomere piro? Nomere 38. Ana sing wis rusak apa ora dilungsurke Mbak Yumu. Sopo? Ana sing wis rusak keproke ndase gareng wonten niku Mas. Aku wong golek lungsuran kok diseneni. Kawe gatosan mriki mah tumpo-tumpo. Saking Pak Suyadi kula wau. Atiras mboten tindak. Heeh. Sugeng dalu Bu mboten cangik niki Salim kali selamat. Sugeng rawuh Bapak Haji Suryanto. Heeh. Krakatau Mangkujayan Ponorogo. Nggih, mriku sebelah. Nyuwun gending ingkang badhe dumugi menika caping gunung dipun jenggelengaken sami kalian pamundutipun sohibul hajat. Nggih. Tangis menika kagem simbah kula. Lelagon niku nak tangis. Mbah Haji Pirngati sekalian matur suwun. Nah. Nyuwun kalian Kang Gareng sebatas mangke berdiri lan jenggelenganipun ngantos mumbul dumugi wonten atap genting. Oh nggih. Biasanya nganti akhirat. Oh, Mas Muhammad Kucaini, pemilik kolsen, juga Mas Febi Chandra Puspita dari Rapi Ponorogo. Nggih, monggo. Gending caping gunung jenggleng. Sing nembang sita. Kasih Mbak Lucy ngeten. Ya. Iki masih dilarang mboten pareng deket nggih. Wah, meke. Huh? Meke Lucy karo nyawaku larang meke. Wincrong. Mas, niki sing jenggleng sinten Mas Ndos? Berdua. Marwoto jenggleng ucul untune no. Oh. Bareng mawon. Ucul untune temancep ten cengel sampean niku kok. Emang saku cengelku gedebok sati. Sabar. Sabar piye ket menyek luntu terus ereng. Heh. Lah menawi panjenengan tanpa untu po iso tekan kene. Ajib. Tanpa untuk bener omongannya gareng ini ku beribun dagelan yang metik tanpa gigi senengannya kok nyekel untungnya ndak sanduring tenggak ya reng sabar Marwoto kok sabar ya tapok tangkemu perot sisan gue sabar mau nembe kemawon penjenengan angsal penghargaan dari menteri dalam apa menteri pendidikan ini Pak Marwoto ini gue nggak dalam rangka apa? Sumbangsihnya dalam peribahasa Indonesia merongosong berbunyi nyaring. Merongosong berbunyi nyaring. Wah lagi ya. Pikanto penghargaan ya, penjenengan. Sakarepe mrica kecut sauni-unine. Entuk dening mrica kecut. Wuni. Oh, uni. Wuni rumangsamu anake Pak Marno Sabdo. Wadah. Sabar. Lah Santirono, ngene Santirono. Lah muterdun wis mari surung. Dagelan kali menika menurut saya dagelan tercerdas se-Indonesia. Cerdas. Ora ora ngene tekan untu meneh kok aku. Mboten. Cerdas menika ngincerdas. Menawi untu jenengan manggenipun wonten tungkak monggo. Untu sampean kiteng ndas, bagian ngajeng dipun sebut congor ora ngajeng. Jenengan ki bareng ngelemuk malah ngenjlok. Ben. Wonten Surabaya menika dipun damel rujak. Menipun rujak congor iki aku iki tak sabar-sabarke kok tenan iki bengi iki tak sabar-sabarke kudu sabar ae dhewe coba iki mau wis dilunasi ngarep entek mesti entek
Aku tegate wong jalure jelas. Metu Delopo apa metu Wonogiri? Arep mbok cegat. Dalange kok mbok gelut? Arep metu ngendi dek? Ya metu Wonogiri. Ah, aku tak metu Delopo wae. Dadi ora petuk. Dalu niki kanca-kanca dalang sak Ponorogo girawuh. Apa sedoyo? Pepadi. Heeh. Ugi saking Surabaya. Pak Sutejo Susabdo menika muridipun Ki Narto Sabdo. Iki ngeten kira. Iki pola sing pidarane iki. Nggih, Tionghoa niku ning dalang. Oh, lha kuwi. Ha iki kanjeng ugi rawuh ingkang minulyeng jagat dalang saking Sragen Mas Putut ingkang kembar wojo kalian Pak Marwoto. Estu to. Yo ora Putut, ape Putut kok. Ae Putut sido lamong kok. Lek Mas Putut gigis sampean kemajon. Ya ben untuk metal kok. Kok metal? Ning jare niku untuk sampean niku palsu. Palsu. Oh nggih. Kok iso ya? Iki palsu sing tak nggowe. Lah sing asli luwih dawa. Pengen delapa ya mulih ning Jogja ya. Oh, sabar. Niku sikat gigi kali sing shot mon saged. So. Ugi dalang saking Surabaya ki. Nggih. Ki Sutono Bandara niku kirawu. Oh iya lah kuwi. Terus dalang kecil Anggit nggo sing nyaron. Iki sing ngendang serep nggo ya gading-gading teko. Ngawal bapake. Ya, tenang ger, sesuk mlebu STSI kalem tenang. Ora siaran po sesuk iki? Nek si ono padene, bapakmu kuwi keprukan raine ngger. Ngwayang apik-apik ngedole ning Jakarta. Rumangsane aku ora duwe duit po piye. Ngopo ora ngerti to? Heh. Ya. Apa orang ngerti? Yang guru lesing itu lah kulino. Oh, orang ngerti. Kalau ini nek bar mangan gini lesing nih kuteng WC. Kae jenenge singing, menyanyi nek cara Inggris. Maroto blangkone apik. Apik bar dicet tok. Blangkon kok dicet. Monggo, caping gunung. Belok napa slindro? Slindro mawon. Nggih. Sapa? Siap-siap. Pon ngunjuk jamu napa? Wes. Hubungane nopo? Caping gunung kalian. Mboten mriki remenane nggih niku kan mumbul-mumbul dadi selek mumbul niku napa butuh tenaga. Niku piantun kali jamune anu kok, Mbak. Napa? Sorengat. Sorengat apa? Diombe sore bengine jengat. Aku kleru sore peh. Apa iso sore bengine nglepeh. Njajal saiki lek sampean ngunjuk jamu bener aturi Pak Dalang buktekno, Mas. Kok kaya kathoke dijajal lho. Pak Marwoto wedal klentu ngunjuk jamu pripun nggih, Pak? Sejarahe, Pak. Nggih, niku aku lho kira niku dingge jamu kejantanan niku. Sinek jare ngombe iso napa? Didaya. Tak ombe agar tekan cangkem ngoten urung tak kei ombe jejak omong wong. Kadung jamune remuk tentang kemendati liyane ora ngadeg sing ngadeg untu kula niku mingan. Nih tak syukuri ngene wae. Oh, paringan kok. Paringan dalem kok. Cengkok endreng. Cengkok apa kira? Cengkok ngapur. Cengkok kita oli enggak? Cengkok kenapa Roto? Ini kok cengkok meliuk. Sih, aja omong weh. Ayo lu gue udut nih. Mau tak cacak kono. Pak Marwoto nih udut napa mboten remuk gak bose. Lu mau dimamah kok ya le. Oh, kula niku mangan gedang ora tugel kok. Lho kok iso? Remuk. Konang Nek aja obah wae ning ngepaske angel. Iya. Ye. Ora penak, Mas. Hah? Ora penak. Kurang. Kowe marang dan. Kowe obah wae kowe meneng wae anggar kowe meneng enak-enak. Jare ngomong ngombe jam. Ora iso. Ngono. Obah wae ora iso. Ora iso. Wis nek ora obah malah tak kampleng kowe obah kae. Wong nganti mak cekluk ngene lho ora enak iki. Nyemane yo.
Yo kecendaan mungkin. Kurang dhuwur nggih Mas nggih. Lho, teng mriki kondang lho, Mas Gareng itu piyayine energik, leng jenggleng caping gunung. Wo, oh, kadang sempek untuk dhuwur tirep. Tiba ndase sik tus. Bar mateni tos kok tus. Tos. Tos. Tos nek dalang Tegal jenenge tos Susmono. Tos. Males-males. Ora wong Solo, wong Banyumas kira ngarane iku Pak Kentus, Pak Kentus. Kula ngomong nggih kula Pak Kentus tanpa S, kula ngoten niku. Aku. Yen mamacang. Opah ora, Mas? Ya karo wong tuwa ki aja banter-banter. Semarake boyok tugel yo ngene iki. Aja diungkek. Lah piye? Alon wae aja diuk apa? Tenang wae. Kene praktek perbengkelan akeh karo Toyota wis ana. Dadi sadurunge jenggleng sok meneh iki boyokmu tok bandrek power steering. Ya yen dipasang. Lah kowe karo bocah-bocah dibubut. Ya ora apa-apa, meneng wae. Mesine dicuwake diobong. Hambung karo malah geringgingen ya. Aku sing pikiranmu bosok ya. Lah bosok piye kok menghadapi kok ngono sebagai lelaki sejati piye? Alah, mek kaya ngono ki nek tenane mbok ombel nek iso ora iso, ora iso. Nek iso ya mbuktekke karo aku. Oh, kok bagus. Gampang wae wae wong iki purwa dadi kutane sing dadi nyatane, Dik. Bu, sampean ora usah sumbar nek saiki ning kene, ndang jebleng aku. Ayo. Apa dikira aku ora wani? Apa artinya di sini? Tanpa hasil, tanpa rekayasa akhirnya akan celaka sendiri. Lah kenapa kok begitu? Nek wani sesuk-esuk. Lah sesuk-esuk ngono dhewe. Eh, lah sesuk-esuk sing nanggap sapa? Sapa? Iki tanggapan dhewe. Piro sih regane cah iki? Astagfirullahaladzim. Sampean nantang aku ya? Dadi sik arep mbok tuku. Kowe nyepelekke aku. Alun-alun Ponorogo iki sapa le? Tek sampean. Aku ki takon kok. Rumangsa mundur nek totak Jakarta wong kaya ngene tenggokan le. Alah. Alah sombong lu to Marwoto. Oh alah, tau ngomong kok aku tak kandake tumpuk bar. Kuwi takon iki lho. Nembang teng pletot. Ah terus ke? Ojo membicarakan orang yang tidak ada. Tidak. Betul, betul, betul. Betul itu, bebete utul. Taline metu. Yen mamajeng amung karo janur kuning, janur kuning, janur kuning. Nyek aku kat nang ora sah medhun. Ora sah. Ora sah. Wis kene. Kurang. Ngene kene. Lus. Monggo sing ngersani anakan ketek, Pak. Lus. Lus sok. Lus. Dokke lus. Kat mau kok aku nggur dinyek ae pegel aku. Dokke lus. Ora sah medhun. Lus. Iki yo sik medhun medhun nok medhun nok. Ora. He, lus, lus. Didokke to lus. He, tak omongi. Lah tidone kok malah. Pak Marwoto. Dalam nek komposisi kaya ngono ora keneke geger to, Pak. Ah niku ya mergo gobloke garing. Kowe aja melu-melu soto mok. Bapak isih karo ibumu wilu to mok. Iki engko delok meneh melorot, melorot. Alah, ya mergo gobloke garing nek kok mengkono ibunge ra jamak. Ambok memu butuh ngono gampang kulo nek ngebuke tan omah kuwi. Nganti banyak tekamu ora masalah. Tapi aku nembe iki lho. Kok sajake kok meri aku. Ora Mas, takmu. Sinden gendong pelawak yo nembe iki. Anyel kula kok dinyake kok yo. Aku kok pengin digendong.
pengen. Si. Sampean pengen pripun? Aku ora caturan karo kowe ya. Ning tembung sampean niku bersayap lho. Ora, apa manuk apa. Oh, sampean dhe manuk ora? Duwe. Ah, cilik. Utut. Ora, wingi aku ngerti sampean pipis ning isor wit dice karo manuk kowe kok. Lah piye? Cilik. Wonge ganteng kok cilik. Sampean ora tandinge nek kalih Brahman sampean iki tempene cilik. Mas, lah tampek non iki kulo rasane kok. Tapi jujur itu. Aku kena kencing manis, Mas. Oh, nggih to. Nggih, dadi nek ana wong wedok manis pengine ngencingi. Sajange jenengan priksa sing gulat darahe tinggi niku carane iso kumpul karo bojone niku pripun supaya iso saling memahami. Nah, nek kulo praktis mawon. Napa ya, Mas? Tekuk loro kareti gampang. Napa? Eh? Jenengan pripun? Bosan sing jenengan ngendikake resepe niku napa supaya saya suwi? Oh, mboten usah ngangge obat, mboten usah ngangge jamu Mbak Lusi. Herbal. Napa niku, Mas? Herbal nggih mboten. Herbal. Ngangge niki mawon cukup. Kita dikasih pikiran. Allah. Ngaku pikiran. Nggih mboten ngangge niki, ngangge ndas engko dingene ngetenaken bisa suwi ngoten niki ngoten niki. Sajang. Aku ajreng ngendi matur kali Mas Ndul kok akeh jeglongane ya. Tahu tak praktekke bojoku ki ngopo? Ora jek, kowe dikapake ki ngopo? Ki aku ora e. Kutuk-kutuk malah dilungguh ndasku. Aku nyengklek. Ayo Lis. Wis rasa nyengklek nyapu dadak nggo HP barang. Digendong ndut muni. HP-mu? Kowe ngebel ya kowe ya. Ora. HP-ku kok getar. Kowe ngebel kowe mesti gek bojomu. Ha ora kok. Wong wedok iki krasa lho nek sing lanang rika-rika nang paran. Oh iya. Feeling kuwi. Jane kudune ora muni wong batune tak kene jaba kok. Batune kalih bunder niku. Kok batu jam. Jare sampean diaturne Pak Entus percuma lek nek komburi. Saiki sampean kok ngarep aku ya ora apa-apa lho. Aku ki yen sik ngarep pegakule mentul lho. Ayo ora apa-apa edep-edep entuk banjero mah kenyung. Lho tidak apa-apa, kita tuh kalau di panggung itu kita mitra kerja Mas Gareng. Sampean demo aku ini lho gak apa-apa. Tenane ya, omong ora omong. Sik to, ngene sik to. Aku cuma aku tak jelasne. Sik to, ngene lho, sik to. Hop sik urung sampe. Sampean demo aku gak apa-apa. Mitra ker. Lho, gak apa-apa kur demo gak apa-apa ngambung lho gak. Sik yo edan tenan. Mboten Mas. Wis geratak koyo ngono koyo dikek kesempatan. Mboten aku koyo sik maling kecekel reseso. Ngene tak jelasne Mas Gareng. Kita itu mitra kerja sampean demek aku ora apa-apa lho, Bu. Mung ngene gak apa-apa lho kita mitra kerja sampean ngambung lho ora apa-apa. Tenane lho. Tenan, tapi lek sesuk enek ndase dagelan ilang aja nyalahne aku. Modar kowe le. Ngono lho. Gari weling kuburan ngeci tok jaluk ngono wae. Apa ora sah dikubur dipepes wae jese nggo pakan iwak. Parwoto. Dalem. Sing ilang kuping ndase ya. Nggih, lha kudune. Liyane menging sore. Ah niku di banyu keras. Oh, di banyu keras. Dikake akuarium niku. Kowe kowe wae. Aku anu aku ora ngatas. Aku ndasku sik tak nggo ngusel-ngusel bojoku kok. Aku ora ngatasi nek kowe aku. Mas Parwoto ora apa-apa, kula nggih saged alus sok Mas. Nek nggon ana wong umur 77. Tenopo? Enom. Nggih. Kepengin tegang jebulane apa dikip. Napa nek sing dikip? Iku apa meneh? Lho kok kober-kober iki lho. Aku kuwi sing bodho ya doktere. Kaya ngono kok digip. Lho kok sik digipi posisine kepiye? Lho, ayo posisine pas. Yo cobanen. Pas istirahat digip lah malah aku lara kabeh to pas ora iso mekar. Sing salah ki doktere. Kudune ora usah digip. Lah terus dikapakne? Diamputasi. Monggo senengane. Astagfirullah. Sabar. Sabar. Lanjut, Lus. Nggih. Kowe ya goblok banget to, Lus. Lha tenopo? Menawani kok ngarep kok karo dagelan-dagelan ngono mbok karo aku lho. Sik to jenengan purun. Lah jenengan lho pun ngadep tebok ana wani. Jojo. Lha kowe omong petuk Mas Endus ngene iki kowe kalah karo sing ning Jakarta. Kalahi kepiye? Kono tumpuk kuwi.
maksudnya apa jelas no? Orang saya cerita masa lalu keprok ndasmu Mbak Lucy. Nggih dawuh kula wonten dawuh Mas. Nyuwun pangapunten napa Departemen Pariwisata njenengan kula anu nggih ning mriki kula transfer kula suite njenengan purun nggih arep nyambut damel teng kantor kula nggih. Ya ya ra iki biyen karo sing biyen ya ngono kuwi. Astu. Nggih. Sebagai apa menika Pak Ndos? Kula menika menawi Pak Bupati tanda tangan kan butuh stempel. Oh nggih. Dapat damelan njenengan niku teng kantor bupati menika nyetempeli ngaten niku dados. Napa niku wau stempeli niku wau. Dan ngono wae aku ya iso mbok aku wae. Kowe geblek iki kok kowe gelem iki piye? Lah kowe lho engko nyetempeli kok. Mbok kowe nyetempeliane ra iso to? Lek biasanya lo beliau itu kan Pak Bupati kalau mencari karyawan itu kan sebagai sekpri, sekretaris pribadi. Lah kuwi ning kono kok kurang khusus nyetempeli ngopo? Malah mergone kang dipun stempel kathah, Mbak. Oh. Ya kok yang pas hari libur mocok ning gunaku ya. Nyetempeli. Mocok gane gareng, nyetem dase gareng kuwi. Gendeng. Ayo dong kene. Gambang Wat, ngapa kok ngono sih lek? Ancang-ancang lepas. Wong lanang lek ning Ponorogo, apa piyai lanang gagah iki yo ngene iki lekune ombo ngene iki. Lekune begagah. Kulak bakul godhong ning tengah lapangan. maksudnya marok itu menunjukkan kalau dia itu laki-laki beneran lakune ngene mak de. Renek wong lanang nyandung mau betuk kok ngene kok lara stroke kan. Ngene aku wis ciloko kuwi. Hanya dai ngono undang Pak Ade. Walah reng reng nasib puso Semarang. Wetok. Aku kok gila. Alas lak kena angin mekar. Jajan reng garing jajan reng aduh bojoku pangling seso piye posisine berubah bojomu pangling ora usah kuatir opo engko tak nyangani senak lek coba kowe bener biasanya banter banget deh anggur lu klong-klong bareng ketanggur Brahman me titit mas rek sampean dinyek lo tunjukkanlah laki-lakianmu moh dengar bebo ngakeh kok maksudku dinyek mas Marwo tuh jauh terima oh jauh terima orang iso terima aku ya urung kirim batuku batuku lobet lobet semeses coba lek sampe dek ngunyek sampean aja lo monggo nek karo tumpuk banter. Ya. Masa mek ngono, Mas? Iki bener Marwoto pancen. Gak kroso. Diamput. Ketok ora mendukung aku. Oh, ora mendukung. Lah dhewe ora didukung, ora didukung. Saenake kowe iki nyambut gawe rumangsamu opo? Melu sapa? Iki kit sore mau pecicilan kok nyambut gawe sesore mek linggo wae kok mek gawe ndukung. Jler-jler angel iki opo? Kuwi. Iki nyeneni sapa to iki? Aku ya ora mudeng. Hah, kowe nyeneni sapa kok blok-blok iki? Aku dhe yo bingung wis tak senene iki sapa. Kok yo kober-kober ngono. Ora mudeng iki, Go. Ora mudeng kok pekok yo. Wani sampean, Mas. Wani. Tantangan kabeh. Sapa? Wani. Le, iki ning Ponorogo wilayahku. Iku putune Mbah Kir, Le. Nek wani ngajak kok ngadek kok. Ayo. Ayo, oke oke, oke. Le. Sampean iki lho wong nantang-nantang kok ya ora wani. Nantang ngono gedhe-gedhe akhir, Rek.
Aja kakek golek sing cilik ana ora cilik. Alah alah, cilik wae kene nggo trong-trong ngono tok wae. Ora ana sing cilik ya nyilik, sindene liyane wae ya. Oh, aku tak mungsuke karo wong siji iki mesti kalah kaswan iki kaswan. Ha kae. Kaswan kae ora iso jotos, isine njaluk detok. Maju tangan. Tujuhnya wis tak alteko. Dadi wis dinger-inger ning piye? Kapan-kapane wong karo wong ayu iku kudu manut. Wis tok alteko. Wis sesuk-esuk nang onaku. Ngopo? Tak lase. Ya. Saya bosok. Saya rasa. Aku pomau lusi iki ora ayune ndah ku tak kethak tenan. Tenang, Reng. Tak dekengi, Reng. Lah ngopo dekeng aku nang mburimu? Lah sing mati aku sik. Ha iya. Jadi nak apa-apa kowe sing mati rek. Mangsamu kok. Wong jenengan lho sak mono awake iku arep ngletak aku lho. Lho mangsamu ki aku wis tiwikrama dadi gedhe lho. Sak lho iki wong telu iki kalah gedhe karo aku. Aja kliru panemu. Lho lha iki lho ngerti. Tiwikrama niku mboten cilik dadi gedhe. Prabu Kresna nate tiwikrama gedhe dadi cilik. Lho kuwi. Dadi tawon lanceng niku jaman lampahan Kresna Guga. Lho lha ya aku Prabu Kresna kuwi. Wong wedok tatok-tatok iki. Ono sing trocok, ono sing trocok, diwadahi ciduk. Kowe kuwi nek nandangi wong kaya ngene, ora usah kokan polah. Piye to? Tenang. Sebabe? Lho, medeni kaya ngene tok tenani. Oh, ngono to. Remuk boyokmu kowe. Natya Hey.